Iki apa to ombe? Tung kan? Tung. Ora iso lah ngene. Wes gang iki pada tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Blanku Sumanis saumat gen. Apa maneh Leman Cimot. Pada malam ini, geng. Pada malam ini rentengan, geng. Rentengan iki kabeh ora ana ora tumoran. Iki lek kanjeng malam iki rambutnya wis gendek fiksi bok mehan. Iki wis gak enenge mau karek apa jenenge iki. Wan. Senwe habel. Anu kan. Halo kan? Delokno petane apa pengen aku tak mana. Halo kan? Aku iki baru tak jeneng. Udah cekot. Kon lho. Untuk Mentang dhewe. Pemesa lho, tenan pemesa iki ae lho, kan. Ambak mlarat delok iki rasane enak. mana sing gila. Ya ning mau chat karo Pak Nano gila. Dan sampai mesti Seru. sampai. Salah betul mau. Ini aku. Ini begini gitu nah. Pameran ada sih senang kari-kari. Akeh mau request dibok rambut. Kau sih mau ya. Ngebok. Kalau ngebok itu malah rambut. Lho, geng. Sik rong oleh, geng. Nek wis lilih ngono kok ngongkon dhewe. Ini sik rong lilih kuwi wis nesu. Demben iki rong dina rong bengi ra tekoni. Oh, sorong kamare meneng ya. Iya, enak mikir. Ini misalnya ya enak bisa. Tapi gak enak tuh mau nih misalnya. Ya kuwi susuhe ngendok ora dadi kor kok ya. Tapi ini misalnya buka, mana gak buka? Kayak misalnya demel kuwi kore. Lisone. Lisone demel ya penuh telur misalnya wekmu berarti yakin. Tapi kan Kian. Ini misalnya sekali. Kenapa gak buka? Yo, jadi bagus. Ini loh, sebentar. Apa? Gini ya, belum. Kan di media? Iya. Siapa yang warna mbak? Finishing mbak aja. Ikut dengan leher. Bah. Cek cepet ya. Aku lebih fokus mana? Yang cepet. Indonesia loh. Indonesia. Ini yang nggak loh. Kita? Juga ya? Juga ya? Kayak ada juga. Jangan apa. Gimana ada tuh? Nyepek saya. Kayak Vietnam telepen. Bah, itu kan itu. Tapi aku sih kok enggak ada di sini. Panas gak bakal kan? Bakal aku cukup. Sudah, selesai. Mau. Ini lagu ini nenek. Jahane aku rasa nyanyi. Oh, coba mana salah tulis. Oh, oke. Kopi rek. Oh, cek apa ini? Fit course ki berat jeneng ya? Jenenge fit course ya? Neng kata kan? Orang nih. Loh. Enak tapi kabuk-kabuk. Rasane ra ono. Kan dhek iki jan iso ono. Mbak dhek. Iki kurang anu sa. Boleh, Mas ya? Pas. Ngomong nos. Kira. Anak kamu sih. Mbak coba no ketok, Mbak. Kurangnya pakai sempaken.
Ayo kan ini kan? Coba. Pun. Pun. Asyik pun. Ye. Bah. Ki Bang Dara kakek. Itu kayak musa kan. Kakek nang ketok gula ngene mak ya. Karena ini kan. Ya iya lah, akeh mbok ketokno. Piye to bapak iki? Iku kan kan. Mak. Sing ketok ra. Lah ya kono mana yo lah kok. Arep tak wene. Lah kurang asine akeh. Iya. Ambil ra iku. Ya, kakek niku lan. Iya nek kakek. Aduh. Main nek. Kowe mah deh. Coba klik main. Babon kok. Masa? Mau pergi lah. Manis. Ini kan Raiko. Iki Raiko. Oh, ini apa? Tutup ya? Kasih ini kan? Suara lu jadi. Duweni ro iku iki ben asin sa. Ngomong ben galang. Sini. Hmm. Wis mana tadi? Wae mangan mbok ceklukne. Gak ora cukup. Adil. Adil. Kak. Rasane bocor ora? Iya aku jadi mangane ngono lho terahan. Panggil kebel kali dewe gak iso. Pop mie apa tadi? Wah. Pedes duwer kayak gitu. Iki kalau klasiknya misalnya apa? Turunan lemut. Yo boy enak ngene begitu ini. Itu Bu. Ini apa? Begitu ya ini. Pira? Kok ini carane? Bah. Terus Desak. Pun Bu. Nah. Itu nama apa desak? Heeh. Biyen ya? Ya, kadang sih. Ini kan dapat tidur yang. Kenapa ya? Dia enggak tahu. Masker. Ada awan. Kan dua awan tadi. Kapan kali? Kapan toh? Ayo. Lah kuwi ora ro kapan iki? Mau cucu sari awan. Kayak sabuk sa anu. Isone. Ayo, Kak. Sabuk. Ora awan awan yo ketok. Kan tak janji, Mas. Ini apa? Wis sesuk poso nek nesuwe kok tak amplop ora. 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 Apa nih kan? Poso iki nesu ae sa. Baru masang poso sekolah kan? Foto aku yang di kongkon iki. Nesu. Ah iya. Piye to? Gitu kan? Ngomongnya apa paling lama? Anu, kan nyot ke rasus. Apa gelek ngono kuwi? Nunggu 100. Nanti kan kayak polok ya. Ya ada anak pun membet. Nunggu juga banyu. Ana ada anak Mbah Jan. Ini dia. Main kan? Bocor dulu. Oh, bocor loh. Bociran. Ini, Pak. Ini, Bu. Nambang bol. Kenapa jadi aku kayak sini? Kowe. Ini kan. Lebih kita dulu ah. Juga siapa nanti kan? Yang dulu enggak? Ayo, mendok ini kan. Apa iki? Ayo. Terus sampai ini. Beda aja. Iya, bisa. Pikir rontek loh. Enak tak, Pak? Ini. Ini kan orang dari sana. Hah? Sengat.
Pisan. Enak sing apa sih? Sing 22.000 Oh, samyang. 900. Dia samyang. Enak iki samyang iki carbonara lho. Yuh. Yang ini lho keluarga. Gini yo. Nah, itu biasa digelum panas. Masalahnya ora rata. Heeh, tahan. Heeh, ana si Jawa ana si ndek. Kan rasa. Apik lho rambut. Kita numpak kok Tapi nek anu lurus. Mesonnya bisa. Ya wis kayak ngono geng iki keajaiban lagi masih mangan mie doan. Wis lumayan oleh wis padha saiki sebenarnya bendino aktif ngenekne video golek tumo geng. Ya wis ngono no, aku ya bar madang ku kene Ram. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing rong subscribe geng ya. Sing wis subscribe yo terus tonton sampai konten. Ya wis Kendaraan no. bakso ning ndi? Madang sih, madangan dimulai geng. Pak. Iku lanjut. Geng. Dia mau satu. Iku lanjut. Wis yo geng ya. Siap.